Sabar, sabar, sabar. Kita break dulu, break dulu, break dulu. MP lagi. Untuk kru Manggolo Putro, coba ini bayangin mas. Masuk. Untuk kru bisa masuk ya, jangan keluar. Sudah. Pripun panitia? Dilanjut? Dilanjut Mbak. Nggih. Damai nggih, damai nggih. Nggih. Saya nopo? Yuk kita dilanjut lagi. MP lagi. Ayo. MP lagi Manggolo Putro. Iya ya. Ora ono rong taun gonmu dadi presiden dipaksa mundur parlemen jarene kasus ngono jarene kasus ini ning ra ono nyatane dadi lawan politik Orde Baru jadi korban ambisi reformis palsu. Iya, nadyan cacat netramu, nanging ngerti badanmu, ngerti kucing ngerti asu. LSM opo partai, ormas opo mong RT, sing penting tumindake. Kelingan welengmu, sing prasaja. Agama ngayomi jagat raya. Ya. Manggolo Putra. Ya. Asoy. Asoy. Saknemu akeh sing rumangsa kelangan Desa rakyat sing wis lilo dadi korban Dicekam rono mrene mergo mbelani rakyate Sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake Saknemu akeh sing rumangsa kelangan Desa rakyat sing
ngomong RW sing penting tuminggake